tumuli kula badhe nglajengaken atur pagelaran wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Pengamukipun Pandhu Pragala Manik. Pengamukipun Pandhu Pragala Manik. Sedaya mboten wonten ing saged ngendhih kadigdayanipun Prabu Pandhu Pragala Manik. Wusana lajeng kawiyos pengendikanipun sinuwun Kresna rikala semanten. Sapa wae sing sapa wae ingkang bisa cilik nyekel gedhe nyirnake Pandhu Pragala Manik bakal tak paringi tigan saka Dwarawati. Lah, kula sowan mriki namung badhe nanjehaken benjang menapa sinuwun Prabu nggenipun badhe paring tigan. Sekawit ingkang saged ngasuraken Pandhu Pragala Manik nggih niki tiyange niki. Mbah Glondong Petruk kemutan mboten? Iya isih kelingan pet. Lah menika. Syukur yen maksih kemutan. Mila cethanipun kula namung badhe nyara widyaken benjang wanci menapa sinuwun Prabu nggenipun badhe paring tigan. Dadi tigan sawung sanes. Ning tigan menika wau atmaja dalem sekaring kedaton negari Ndarawati kusumaning ayu Dewi Wrantawati. Kula mboten nglamar lho, niki mboten nglamar namung nanjehaken. Raning Sri Kresna semanten badhe paring kanugrahan dhateng abdi kula pun Petruk. Kula tenggo-tenggo kula antu-antu ngantos wekdal menika kok dereng wonten kabar kawusananipun. Layang nggih mboten, WA ugi mboten. Menapa malih kok inbox, Facebook. Niku babar pisan mboten mila kula mboten sabar mila gumregah kaya ginugah kula sowan mriki ndhepe sakmelu badhe nanjaken benjang wanci menapa nggenipun badhe peparing putra dalem sekaring kedaton Dewi Wrantawati kaparingaken dhateng abdi kula pun Petruk sinuwun. Jagat wasisaning dewa ya jagat pramudita. Petruk wonten dawuh sinuwun Baladewa. Yen ngono ringkes sing rembug kowe le sowan ana papan kene kok arep ngrasani karo Prunan Klus Wrantawati. Iya. Kowe nglamar karo Prunanku Wrantawati. Nuwun sewu. Yen kula nglamar tembung kula sinuwun kula sowan badhe nglamar ingkang putra utawi badhe ngebun-nebun enjang anjit Jawa sonten. Kula mboten nglamar. Ning niki kula nanjehaken raning sinuwun Kresna duk semanten sampun ngendika sing iso ngalahke Pandhu Pragala Manik diganjar sekaring kedaton pun Wrantawati. Kula samriki namung badhe ngemutaken. Namung badhe ngemutaken ngeten. Petruk kowe tak kandhani. Sadurunge kowe pratoning papan kene Baladewa lan Paman Penembandana luwih dhisik aku ingkang pratoning papan kene. Wigatine padha karo aturmu Petruk. Jeneng ingsun Baladewa diutus Nyai Duryudana supaya nglamarke prunanku Lesmana Mandra Kumara kalawan prunanku si Wrantawati. Nanging ewa semono dudul hanusuli babak hang layoni tekane Petruk renggeh-renggeh drajak-drajak lanyu-lanyu wanti-wanti tembungmu wantu-wantu satemah wenteh dadi wantah nyruweteh kaya bathet sewu sing ngandhut memangsan tumibaning padha mung bakal nyaruwes bebarung sinang. Yen ngono kowe nunggal karep lawan praptane Baladewa, aku bakal nglamar, kowe bakal nglamar. Mboten. Kula mboten nglamar namung nyemutaken sinuwun Kresna. Raning pun ngendika, benjang menapa ajeng kula sekseni, kula pun beto metre. Kula pun beto metre dintenipun menapa, wulanipun menapa, nggih badhe peparing Dewi Wrantawati. Wah, ora patut banget. Tesmak bathok mripat mlorok kok ora ndedelok. Paman Durna kula nggih. Keteranganipun Petruk kula pasaken paman tu lenggah sekeca nggih.
uga menapa gantil pundhut wisa. Blekudung manyar-manyar Petruk wonten dawuh Penemban Durna. Sawanemu ning papan kene apa wis genep tata kramamu Petruk? Nun. Apa wis genep tata kramamu? Saking petangan kula sampun jangkep. Kula sowan nggih pun bekti ngajeni sungkem dhateng sinten kemawon. Angger Kresna angger Baladewa Sencaki Udawa kabeh dibekteni. Lah apa tumon Penemban Durna kok ora dibagekke? Kok ora dibagekke? Ke wong mingerke blate kok ora duweni unggah-ungguh Petruk. Nun sewu. Nek perkara ming bagi binage niki ajeng kula urus. Nun sewu. Penemban Durna rumiyin nate sekolah menapa mboten? Ora ming sekolahku gurune Petruk, aku ki pendhita. Muridku pirang-pirang. Aku ki Penemban Durna. Yen panjenengan menika kok guru kedahipun menika priksa dhateng pernatan unggah-ungguh Udanegari. Limrahipun tiyang bageke niku kedahipun ingkang dawah lenggah rumiyin lajeng bagekaken ingkang nembe sowan utawi nembe dhateng. Tuladanipun sinuwun Kresna Petruk durung mata suwe tekamu padha slamet. Sinuwun Baladewa Petruk padha kanthi becik, Ndara Sencaki, Ndara Udawa. Sing bener iku ndara-ndara kula. Sinuwun Baladewa Penemban Durna lenggah kawit mau. Kula ora dibagekke Petruk, ora dibagekke Penemban Durna mawon, kula nrima, kula mendel mawon. Lah kok malah sampean sing mboten trima niki lakon apa? Ampun diwolak-malik. Mangke ndak do bingung wong cilik. Sing teng dhuwur niku ming do nun sewu nduruti mblegendhinge weteng klimising lambe ning ora mikir karo butuhe rakyate. Cobi kaya kula ngenteni sumbang pirang-pirang nopra kopi rendase. Ora sakok kan ngomong kowe Petruk, keteranganmu ning papan kene, aku tak takon. Kowe iki janjane bocah apa wong tuwa? Nun. Kowe bocah apa wong tuwa Petruk? Pangsulana. Kula? Iya. Kowe bocah apa wong tuwa? Yen kula nitik umure Petruk niku pun kathah tegese kula niku pun dadi wong tuwa. Kula pun dadi wong tuwa ning kala mangsa sok seneng dolanan bocah niki. Ora sah nyerweteh. Keterangane yen kowe rumangsa kowe dadi wong tuwa, kudune kowe duweni unggah-ungguh duweni tata krama. Angger Baladewa ngendika sadurunge kowe sowan mrene, Penemban Durna nderekke Angger Baladewa nglamarke putuku Lesmana Mandrakumara arep didhawuhke karo Wrantawati. Lah kok kowe nyela-nyela sowan nunggal karep mbebarung sinang. Lah apa bener kuwi Petruk? Kowe apa bener kowe iki wong cilik? Kowe najan lurah-lurah mung mapan ana desa, kok arep mondhong putri saka Ndarawati Dewi Wrantawati putuku. Ora kelakon Petruk, ora kelakon. Cecak nguntal empyak bedah telihe, ora kelakon. Jebul gayo lintang ketepang rangsang gunung lempoh ngubengi jagat. Ora kelakon Petruk, ora kelakon. Dapurmu ki mung trima lurah desa karep mondhong karo putuku Wrantawati majal ning ratu. Nun sewu. Nun sewu. Penemban Durna. Sampeyan mun priksa, siji pati loro jodoh telu tibaning wahyu niku dadi panguwasane menungsa. Niku dudu garapane kula, dudu garapane sampeyan. Nek ngothak-athik sesuk sing arep maju lurah sinten niku kena mawon garapane Petruk, garapane Penemban Durna. Sing arep maju niku sinten? Botohe sinten niku othak adike menungsa. Ning nek jodoh wahyu lan pati niku purba wasesane Gusti sing hakarya luka. Menungsa niku mung diwenangke budidaya. Nek Penemban Durna kok ngendika, ora kelakon Petruk, ge wong cilik, kowe wong lurah-lurah desa. Ora kelakon mondhong Wrantawati. Niku sampean ndhisik kersane Gusti. Nggih niku Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Nah niki. Sampeyan niku pendhita lho. Sampeyan niku wiku lho. Sampeyan niku brahmana pirsa napa mboten Penemban? Pendhita niku derajate padha kalih ulama, Dede Habib lho, Dede Habib. Pendhita niku derajate padha kalih ulama, nuntun wong sing bingung, ngobori wong sing peteng. Nek wong sing mboten ngerti dalan ditudhuke, nek wong sing peteng imane diobori, dipadhangke supaya ngerti karo sejatine urip. Aja mung ngrembug kulite njaba, aja mung ngrembug syariate, ning kudu ngerti makrifate wong urip niku janjane pripun. Niki kurang ajar. Lah kok malah kowe mulang karo Penemban Durna Petruk? Kula mboten mulang, ning menungsa niku diwenangke lek kinelian. Mboten usah ngendika sing werna-werna. Sampeyan ngaku dadi brahmana, ngaku dadi ulama, dadi pendhita,
Ngerti sampean makrifate syahadat napa? Ngerti Petruk? Napa? Asyhadu alla ilaha asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku ming syariate syahadat. TK niku iso nek dituntun ngeten niku nirokke sampean iso. Ning makrifate syahadat niku napa? Aku bersaksi. Lek saksi niku kapan? Lek bersaksi lek weruh niku teng pundi nggone? Kalih sinten lek bersaksi? Lah niki makrifate syahadat niku ora baen-baen penemban Durna 1001. Jalma pinilih wong sia bersaksi niku sing ketemu kalih sejatining uripe dhewe. Nggih niku wujude Nur Muhammad sak pelik kaya mrica binuput mijil saking telenging manah minggah jebol wonten bun-bunan adu arep najan mung cilik ning mawa cahya ngenguwung niku sejatine urip niku Nur Muhammad niku sejatine makrifate syahadat. Wo sampean mlito kok bodho niki lakon napa penemban? Eman sampean eman. Saya njelahi ucapmu Petruk. Njelahi mboten napa-napa. Nek upama tembunge Petruk jangkem njelahi tumrap jamu nika diunjuk niku pait getir ajeng mukok-mukok ning bareng pun mlebu teng weteng nggih mboten wrata sak randuning raga kemepyar ilang memete ilang panase ilang ademe mboten napa-napa pait mboten napa-napa timbang ketoke rembuge legi ning pait ketemu mburi mula nek rembugan wajib digenahke lah niki. Nek mun digenake njuk dicatet rembugane orjen pinten, sone pinten, wayange pinten. Niku wajib dicatet digenake. Kurang ajar. Sak kecap padha sak kecap. Wani karo aku Petruk. Sing kula waneni niku napa dudu penemban Dono tumindake sing ora bener. Metu njopo tak enteni penemban. Pun Kakang Yayi nitik pentile ala ngunduh wae mengko arep dadi apa kepeksa grewikan dadi grujugan geguyon dadi tangisan keterangane Yayi yen nganti ora dulungake penglamaripun Kakang balining pun Kakang ora kelakon boyong pronto mati calone dadi ajanging pasulayan remuk bubuk dadi rempon metu njaba njaluk pamit pun Kakang Yayi. Waspadake kadangku Dimas Nyaki menyat saka palungguhanmu inggih selak mboten serontara sing manah kula nabet sanget manah kula Koko Prabu karepmu menawi dipun keparengaken kula nyuwun pamit badhe medal ndawi perlune kula badhe ngawat-awati Panakawan Petruk mboten namung Yai Setyaki sinuwun kalebet ing abdi kula pun Udawa menawi dipun keparengaken kula nyuwun pamit mboten perlu bidalan, mboten perlu limbukan. Ing baken mesaken Panakawan Petruk yen mboten dipun biyantu Gusti kula sinuwun. Setyaki lan Kakang Udawa. Yen pancen kaya mangkono Dimas Tagi, kowe tanggap ing sasmita. Dawuhipun Kakang Rening Dwarawati iki ana apa peteng?
Raning Dwarawati ana pepeteng mara gage padhangna ingkang ganjil supaya dadi jangkep sing peteng bisa kaberat temah mbabar pepadhang Setyaki lan Kakang Udawa. Prastawa timbalan dawuh Paduka daya-daya madal pasilan nyuwun pamit. Semanten ugi Gusti kula ing abdi kula pun Udawa kula nyuwun pamit madal ing pasilan. Woto paripurna pangandikanipun Sang Nata nglenggahi tembung sabda Brahmana Raja. Jreg saking palenggan dampar denta arsa kondur angedhaton kaya winali ing swasana. Kondure Sang Nata kawistara kinurmatan unggeling gamelan monggang.
Bastara lulus Raharja kondure Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Semune rungeh ing pasemon katandha wonten Brajanala datan kersa kendel Sri menganti datan kersa pinarak. Dupisak ngajenging Karidana Pertapa mirsani uparengganing gapura kinarya lipur ndriya. Winastan Karidana Pertapa agengipun sak prabata siwi sinung manik ing warih sapuh jenggi agengipun orbut sorot kelawan yang Pratanggapati. Jarambah akik bang jejobinan sirap runggu sari tetebing kaya tembaga hanging wuwung kaya kluwung kang ngunjuk warih. Karining gapura dumadi saking kayu jati ginambar jalu lan wanita yen minep kaya manten pinanggihaken yen menga kaya bidang posapasihan. Dupi wis paripurna genya mirsani uparengganing gapura laju tindakipun manjing mring sanggar pamujan. Parandene pinedha ingkang garwanipun Mbok Ayu Jembawati Rukmini lan Setyabuma. Teteganipun tansah kekanten asta renggang gula kumepiur pulut sayekti manjing wonten ing Datulaya. Gantya ingkang winursita ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ndarawati. Pelajaripun Kilorah Petruk kantong bolong katungka dening Sang Tapa Penemban Durna. Pating bleber candrane kaya mina katempuing jala. Undang ingkang prawadya bala Sora tambur miang suling miwaka kandha warna pindha jaladri asri kawuryan Astaka menawa priganti kang pundhut wisa. Lule Petruk ora ngira babar pisan. Wujudmu wis ala. Jebul uga gegedhuanmu ya melu ala Petruk. Pun sakarep sampeyan. Wong nek ki ala kalih becik niku gumantung teng penganggep. Nek dasaripun mboten cocok api asundha langit nggih dicacat nggih diwada diwaca. Ning nek dasare cocok arepa luput arepa kleru diparingi pangapura lupute ditutup-tutupi. Mula tumrap Petruk luput kalih mboten ala kalih becik niku gumantung wonten penganggep. Keterangane Petruk, aku ki Penemban Durna, aku pendhita kowe iki mung derajat kere maju kiling bale-bale longan. Kowe mung lurah-lurah desa beda karo Penemban Durna. Derajate kuwi dhuwur pendhita Durna timbang derajatmu Petruk.
Kula teng mriki niku mboten kepengin dadi sensus dhuwur kula napa dhuwur sampeyan, sugih kula napa sugih sampean. Kula ora butuh. Sebab napa? Sesuk menungsa yen mati niku dudu pangkate, dudu bandane, dudu bojone. Ning teng mriko niku mung garit timbangane urip niku amal labu labet darmane rikala jaman sugeng riyin. Biyen tau apa, kowe tau tumindak karo sapa? Kowe muni kepiye ngunekke apa? Lah niki benjang menika badhe ngunduh wohing pakarti dadi perkara pangkatmu apa, bandamu pira, bojomu sapa mboten. Molekan niku mboten butuhke bondo, mboten nakokke pegatan apa durung niku mboten. Sing takok niku tumindak rikala jaman uripe teng alam donya nggih teng jagat gumelar ngeten iki. Mula nek pun sing ngerti wong urip niku ora kena bahen-bahen mboten kena macem-macem. Teng mriki niku duwe kewajiban rong perkara, kejaba golek nafkah, sandang pangan pangupa jiwa. Nek dadi guru nggih mulang, dadi wiyaga nggih nabuh tur ya melek. Lah sing angka loro niku golek kawruh kanggo napa? Nggih tata-tata, nggih sangu mati sesuk. Nek mengurip golek bondo mawon kanggo awan bengi nggih teng mriki pindah mriko pindah mriki niku sesuk calon dadi wong sing kesasar uripe dibudak kalih bondo. Nun sewu lho kula niku ya butuh bondo, mboten kok Petruk niku umuk merga kula ora butuh niku mboten, ning mung sak madane prasaja sing prasaja. Sebab wong niku nun sewu nek uripe niku pun bergelimangan harta niku adakane pun lali kewajibaning urip ajeng napa golek sangune mati sesuk. Le mati carane pripun mawon sampean ora ngerti napa melih kok sangu ketemu karo sing maha urip. Lah niki mila salebete nyambut gawe niku nek ngaso niku ora kena ngeslot ngegame dolanan HP nonton video porno. Ning sakjroning nyambut gawe nek ngaso niku kalih dzikir, kalih ndonga, maca selawat. Astagfirullah bil ngadim, astagfirullah wa bihamdihi. Niku nek ngaso. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nyambut gawe ngaso ming dolan HP ngeslot ngegame nonton video porno. Wong apa niku? Petruk kula. Keterangane kowe gelem bali apa ora? Kowe kudu bali Petruk. Terus ki mboten slamate. Ora usah. Bola-bali ming ngurungake ming hadro karo rebana nganti apal. Sing baku kowe kudu bali Petruk. Perkara bali mangke nek wonten pengendikan sing cetha kalih Sri Kresna kula tak bali. Ning nek sing nundung penemban Durna nuwun sewu, kula sowan mriki ora butuh ketemu karo panjenengan, ora butuh karo Sinuwun Baladewa, ning sing kula butuhke niku pengendikane Sinuwun Bathara Kresna. Kowe ngantu-antu Sinuwun Kresna apa karep nyumbang? Lho mboten. Sinuwun Kresna niku mboten butuh sumbange Petruk, ning butuh dongane Petruk. Supaya Sinuwun Kresna garwa putra wayah mangge rayu widada. Tentrem adem ayem cukup ngarep turah mburi, cukup pangane turah sumbange niki. Ha nek kula kok nyumbang sing Kresna niku nguyahi segara. Sugih mblegendang ngeten niku kok dadak mawi disumbang. Priun, aji napa? Petruk. Saiki adu kawruh. Lho. Jajal kali kula. Sampeyan jajal kali kula. Wo, sampeyan dereng ngerti. Elek-elek ngeten iki Petruk niku mbiyen nate mondok kula. Sama nak dereng ngerti, Petruk nate mondok ning Jember mboten. Tebu Ireng Petruk mboten. Mondok ning Dongsari Banyurip mboten. Mondok ning Berjan mboten. Mondok ning Purworejo mboten. Terus ke mondok ning ndi? Mondok teng rumah sakit bersalin mergo kula ngenteni bojo kula ajeng lahiran. Sakniki sampean ajeng napa? Sampean jajal ajeng adol sing tuku. Niki tiyange. Mangke nek pun gentenan kula tak sing adol sampean sing tuku. Bagus. Petruk, napa? Saiki Wangsulana.
akeh ngungkuli suket, kebat ngungkuli kilat ki apa? Mangsulana. Akeh ngungkuli suket niku gegayane menungso, Mbah. Akeh ngungkuli suket niku gegayane menungso. Jebro lahir nganti sakniki gegayane menungso mboten enten watese kejaba nek pun dadi pathok lor kalih pathok kidul. Niku sing diarani akeh ngungkuli suket niku gegayane menungso utawa kekarepane menungso. Kebat ngungkuli kilat niku ciptane menungso. Penemban Durna teng mriki sampean gonthok kondur teng Sokalima bebasan mung sak kedheping nitra gantane Penemban Durna niku iso nuduhke pertapan Sokalima nggone ngeten iki, pendapane ngeten iki, pacrabakane ngeten iki, latare ngeten iki, betenge ngeten iki, niku ciptane menungso. Nggih napa mboten? Iya, bener Petruk, bener. Dununge Panembah. Mapane ning ndi Petruk? Dede teng kiblat kulon, kiblat wetan, lor kidul. Ning dununge Panembah niku mapane teng telenge ngati mriki nggone niki. Pinter. Ning aja mung trima kowe tuku ning kudu iso adol. Saniki nek ngeten kula tak genti nyobi karo Penemban Durna. Pitakonmu apa Petruk? Yen nganti aku kalah nganti aku kendhih trima tak bali wae Petruk. Bagus. Ana nur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa. Sirna dalaning pati. Napa tegese? Ana nur saka dhuwur. Nggih. Nur saka dhuwur. Nur kuwi cahya. Cahya saka dhuwur berarti kuwi sengenge Petruk. Sengenge saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa. Merga padang ning wetenge nglih. Mula kepengin golek pangan, golek emplik-emplik ngerah nyawa tegese kuwi nggarong dadi gali mateni wong. Wonge dipateni dimilik bandane. Sirna dalaning pati. Merga sing dibondo wis dibekakak mati, wonge mati bandane digawa minggat. Bener Petruk, luput. Bedas. Aja mung trima. Ngadili ning kudu iso mbuktekke. Sing bener Penemban. Ana nur saka dhuwur tegese ana kenur diuntalke saka dhuwur ber mengisor. Kenur niku tegese senar, diuntalke saka dhuwur ber. Jalma ngerah nyawa, jalma niku menungso ngerah nyawa tegese menungso ngerah nyawane iwak. Sirna dalaning pati gang sire kena iwake mati. Lho nek ngono kuwi jenenge niku jenenge wong mancing. Wah bodho. Pendhita napa Kakang Durna pendhita kok mung trima gawe wisa niki sampean kenging napa kok nibani kula. Aduh dicuni kuwi ra nganti pante sing nguni Petruk niku bantah kawruh. Sebabe Petruk niku njajeng nglamar Prantawati. Kok nganti sampean cekekaran ngeten iki kula ditakoni nur saka dhuwur jarma nglah nyawa sirna dalaning pati. Kula mboten ngerti merga kula lembatang niku kleru dicuni. Batangane mung trima wong mancing napa tumancobi. Terus mboten ngomong-ngomong dheweke lajeng ngepruk sirah kula. Iya. Yen ngenten keterangane dereng entuk gawe dereng di. Petruk mboten gelem minggat sirnake sebab Petruk dadi klilipe putu kula semana mandra kumara. Nggih ngestaken dawuh Kakang Durna.